Bismillahirrahmanirrahim. Wa syu'batu iku man'u dzammil muslimin. Iku man'u dzammil muslimin, nyegah modo utawa nacat pira-pira wong Islam. Nyegah modo utawa nacat pira-pira wong Islam fi hadratihim ing dalem ngarepe muslimin au ghaibatihim utawa lungone muslimin. Cabangan yang ke-44 adalah larangan untuk mencela utawa ngelokne ngece tengene sesama tiang muslim, baik di depannya maupun di belakangnya. Adep-adepan kita pedhi cukup. Adep-adepan utawa pas larene utawa tiange pun apa niku, tiange niku pun ngalih. Jadi teng wingkinge. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bihasbi mri'in utawi kang nyukupi wong siji minasyarri saking Allah iku ayyuh kira yen to ngina sapa imri'in akhahu ing sedulure imri'in al muslima kang muslim. Kulul muslimi utawi sekabehane wong Islam alal muslimi ing atase kang Islam kang weneh, ing atase wong kang Islam kang weneh iku haramun haram apa damuhu getihe muslim, apa damuhu getihe kulul muslim, wa maluhu lan bondone kulul muslim, wa irduhu lan ke harga dirine muslim. Inam Davin apa itu harga dirine muslim. Wal makna utawi maknane iku yakfi cukup to nyukupi al insana ing menungso minal qabaihi saking pira-pira perkara Allah, minal qabaihi saking pira-pira perkara Allah, minal qabaihi saking pira-pira perkara Allah apa ayastahqira yen to ngina sapa kul muslim bi akhihi kelawan sedulure muslim, sedulure kulul muslim, bener kan? Sedulure insan baine ayastahqira yen to ngina sapa insan, yen to ngina sapa insan bi akhihi kelawan sedulur insan al muslimi kang muslim li faqrin krana fakir au ghairihi utawa liyane fakir. Fala iku utawi kang patut iku ta'zimuhu ngegungake insan, ngegungake akhihi wa ikramuhu lan mulyaake akhihi. Dawuhipun Kanjeng Nabi ngeten, cukuplah bagi seseorang bisa dikatakan orang yang jelek, bisa dikatakan wongku jelek, elek, nek wong niku ngino ngece dateng sedulure kepada saudaranya yang muslim. Jadi petuk dulure sing muslim ngino to ngece ngelokne memfitnah ya Karim. Karena terus ini setiap orang Islam itu terhadap orang Islam yang lain
itu haram darahnya, hartanya, dan juga harga dirinya. Jadi ora mung darahe mawon utawa ora mung hartane mawon, tapi harga dirinya juga haram bagi orang muslim yang lain. Artinya ngene, awake dhewe gak oleh mateni wong, ora cuma mateni wong, melukai sampai mengalir darahnya atau meskipun tidak mengalir darahnya, nonyo berarti kan gak mengalir darahnya, itu haram. Pokoknya melukai fisik, secara fisik. Sing juga diharamkan untuk mengambil hartanya. Hartanya itu juga haram bagi kita. Pamane kita curi ya haram, kita ambil tanpa ada izin ya haram. Niku namine faharamun niku wae. Budi kullul muslim alal muslim haramun damuhu wa maluhu. Darahnya dan hartanya, juga harga dirinya. Nek enek wong Islam, nek enek wong ada A dan B. Si A ini ngelok nih si B. Niki hukumnya haram karena ini menyangkut harga diri. Atau difitnah. Atau gak sah difitnah sakniki napa niku jenenge fotone dioret-oret. Fotone diedit sakniki, fotone diedit di kira-kira sing dadekne elek. Dadekne wong niku ngelokne. Ya niku ya haram karena itu terkait harga diri. Makanya sakniki enten apa? Undang-undang IT apa? IITE apa? Agak lali kula. Undang-undang kuwi tentang IT lho. Nah, jadi gak oleh wong niku sembarangan nyebar foto yang merupakan itu aib. Omane sing dadekne wong niku mari ngelokne, malih elek rupane. Sing asline pomone irunge biasa ngene iki akhire irunge diedit diduwawakne. Lah niku berarti merusak atau mengganggu harga diri orang lain. Begitu juga mencaci maki di media sosial. Ya ora kudune media sosial, tapi di saat ini kowe enak kan mencaci maki yang media sosial. Niku yo haram. Niku nggih haram. Bismillahirrahmanirrahim. Maknane cukup wong niku bisa dikatakan wong elek, mempunyai sifat jelek ketika seseorang itu merendahkan saudaranya yang muslim. Merendahkan saudaranya yang muslim karena karena kefakirannya. Cah kere, apa meneh ngoten. Utawa iki cah melarat tidak sambil omong. Ngono kuwi termasuk merendahkan wong dulure, ngono kuwi cukup sing ngomong ngono kuwi cukup diarani wong elek. Sing ngomong ngono kuwi berarti sing ngomong ngono sing ngrendahkane dulure ngono kuwi bisa dikatakan wong elek ngono kuwi. Wong elek ngono kuwi. Jadi contoh eleke piye? Wong ini ku wong sing ngrendahne dulure sing muslim. Maksudnya dulure niki sesama muslim niku lho, ora terus kayak mek tanggoku dulurku ya bukan seperti itu. Ya kita semua ini adalah saudara. Kita semua ini adalah saudara. Bismillahirrahmanirrahim. Maka sepatutnya kita ini saling menghormati, saling memuliakan. Nek ketemu salaman, nek lewat merundu aroh-aroh niku kan kita saling memuliakan, saling menghormati.
Fa jami'u ma utawi sekabehane perkara utawi sekabehane perkara yu'di kang nglarakake apa ma al muslima ing muslim. Ngantuk on. Al muslima kang muslim. Kelaru mundi wae. Al muslima ing muslim yu'di al muslima ing muslim iku haramun haram. Rupane ira qatud damihi ngileake getihe muslim, mengalirkan darahnya muslim, wa akhdhu malihi lan ngalap bondone muslim, wa dzammihi lan modo muslim fi hadratihi ing dalem ngarepe muslim, au ghaibatihi utawa lungone muslim. Ingeten nggih. Kesimpulane semua perkara yang itu menyakitkan kepada orang muslim yang lain itu hukumnya haram. Bahkan ya mriki awake dhewe orang karo muslim tok kabeh niki kita berdampingan dengan umat lain, dengan orang yang dengan apa niku non muslim. Maka yo padha sama-sama dilindungi nggih niku aja sampai mengalirkan darahnya, artinya mengganggu fisiknya sampai nonyo, sampai membunuh, bacok. Nah niki aja sampai. Haram niku mengambil hartanya juga haram. Mengambil hartanya. Allah iki nggone apa kae wong fakir Allah iki nggone wong sugih jikuke. Nah, maka yang seperti itu tidak diperbolehkan. Terus yang ketiga juga kita haram untuk ngelokne, mencela kepada orang muslim baik di hadapannya maupun ketika di belakangnya. Yang ngarepe aja ngelokne, yang gurine ya aja. Bismillah. Kadang awake dhewe mumpung wonge urung enek. Lah niki lho. Mumpung wonge gung teko atau mumpung wonge mulih. Ayo dirasani, ayo dilok ya niki mboten parah. Wa fil hadits lan iku ing dalam hadis, wa fil hadits lan iku ing dalam hadis man utawi dawuh man utawi sapane wong iku ya dakhulu manjing sapa man iku mata mati sapa man taiban hale wong kang taubat minal ghibati saking ghibah bahwa mongko utawi man iku akhiru man kawitane wong ya dakhulu kang manjing sapa man al jannata ing swarga. Wa man utawi sapane wong iku mata mati sapa man musirron halikang netepi alaiha ing atas ghibah bahwa mongko utawi man iku awaluman kawitane wong ya dakhul kang manjing sapa man annara ing neraka wa huwa hali utawi man iku yabki nangis sapa man. Dawuhipun Kanjeng Nabi wonten setunggal hadis, barang siapa mati terus dalam keadaan orang yang bertaubat, taubat saking nopo? Taubat saking ghibah, saking ngrasani dulure, saking ngrasani tanggane lan sesama muslim. Kok dia sudah bertaubat, maka orang itu nanti masuk surga. Tapi masuk surga niku akhir dewi. Lho yo gak penak, yo penak mlebu surga tapi ngenteni akhir dewi niku lho ora penak. Teng surga
mlebu surga terus mlebune keri dhewe. Kita mulai. Kakak dong mulai. Nang surga niku dinane, yang surganya akhirat niku dinane niku luwih suwi daripada teng donya mriki. Lah, awake dhewe niku lho bayangne mawon nggih. Awake dhewe sakniki jam poso-poso ngene iki jam 11 nyabang Junjung Biru mriku. Nyabang Junjung Biru antri lampu abang ngene lho. Ngono kuwi awake dhewe ngenteni iku lho kepanasan. Gak sabar. Gak betah. Mboten betah ngerantos. Niku mek pirang menit mawon niku. Piro to lampu abangnya pirang menit? Sak menit apa 2 menit niku. Kuwi wis pemeneh nggih celana ireng ya ta. Celana ireng wis jam 11 atau jam setengah 1 ngono ya Allah. Pawan nasib pol. Lah iki sok awake dhewe antri nyanggone surga. Pemeneh wong ghibah, wong sing taubat saking dosa ghibah niki ya bakal mlebu surga tapi keri dhewe. Naudzubillah min dzalik. Makanya nah niki aja sampai kita napa niku terjerumus datang perkawis menika. Nggih. Dadi ngino-ngino tenggene wong muslim niku haram baik di hadapannya utawa di belakangnya. Nek di belakangnya jenenge ghibah. Bismillahirrahmanirrahim. Lah nek wong niku ora taubat, kuwi mesti taubat gitu. Wong ngrasani terus taubat. Niku mengke mlebu surga keri dhewe. Dan nek sing gak taubat niku pertama kali mlebu neraka. Naudzubillah min dzalik. Wong sing ora taubat, urung taubat kedisian mati, urung taubat kok ghibah. Urung taubat kok ghibah terus kedisian mati maka mlebune neraka dhisik dhewe. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi. Wa qala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong iku hama panas. Kok panas? Iku hama ngrekso sapa man. Iku hama ngrekso himayah. Iku hama ngrekso sapa man ayrudha akhihi ing harga dirine sedulure man ing harga dirine sedulure man al muslimi kang muslim fid dunya ing dalam donya ba'atha mongko ngutus sapa Allah Gusti Allah lahu maring man malakan ing malaikat yahmihi kang ngrekso sapa malak ing man yaumal kiamat ing dalam dina kiamah minan nari saking neraka barang siapa dawuhipun Kanjeng Nabi malih barang siapa menjaga harga diri saudaranya yang muslim, menjaga harga diri saudaranya muslim ketika di dunia, maka Allah akan mengutus satu malaikat yang malaikat nanti akan menjaganya, mengawal dia di hari kiamat dari api neraka. Jadi awake dhewe kok iso ngempet terus sampai aku tak omong gak. Wis gak tak omong nih. Terus sampai aku ngomone dulurku. Loh, kok iso ngempet ngoten niku lho. Benjing niki Allah menciptakan satu malaikat sing ngawal awake dhewe melindungi kita dari api neraka ketika di hari kiamat. Nah,
Niki poso-poso, menawa poso-poso niku ora batalne poso, ngrasani niku mboten batalne poso, tapi batalne ganjarane poso. Makane wingi kan ngomong sing apik utawa luwih apik menang. Falyakul khairon aw liyasmut. Ngomong sing apik, nek gak iso ngomong sing apik, menengo. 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 Nek gak iso ngomong sing apik, menengo. Makane luwih apik turu. Poso-poso niku luwih apik turu nek melek gak manfaat. Nek melek manfaat ya luwih apik melek. Daripada melek kuwi malih ndadekne rasan-rasan, malih napa dolanan-dolanan sing mboten genah, maka luwih apik turu. Turune niku merupakan ibadah karena menjaga diri dari hal-hal yang tidak positif. Lah nek iso nglakoni positif, iso melek terus nglakoni positif, ya luwih apik melek. Ya luwih apik melek daripada turu. Ngoten lho. Terus ora nggih alasan apa? Wis mending turu ngibadah. Lho. Iya nek melekmu kuwi gak ngibadah, melek maksiat ya mending turu mawon. Tapi nek sampean iso melek ke ngaji, ke pasanan ngaji pasanan deres, yo melek aja turu terus. Fa wa qaulun man wa qala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku dzikira den tutur iku dzikira den tutur indahu ing dalem sanding iman. Sapa akhuhu sedulure man, sapa akhuhu sedulure man al muslimu kang muslim, wa huwa yastati'u, wa huwa hale utawi man iku yastati'u kuwasa sapa man, iku kuwasa sapa man nasrahu ing nulungi man, falam yansurhu mongko ora nulungi sapa man ing akhuhu al muslim, adrakahu mongko nusuli ing man sapa Allah Gusti Allah biha kelawan biha kelawan pitulung fid dunya ing dalem dunya wal akhirah lan akhirah. Waman utawi sapane wong iku dzikra den tutur sapa man indahu ing dalem sanding iman sapa ahu sedulure man al muslimu kang muslim, fanasoru mongko nulungi sapa man ing akhuhu nasorohu mongko nuli ing man nusuli ing man sapa Allah Gusti Allah fid dunya ing dalem dunya wal akhirah lan akhirah. Dawuhipun Kanjeng Nabi malih, barang siapa ketika disandingnya atau di tempatnya itu di sisinya disebut nih jenenge kancane, terus dia bisa menolongnya, dia bisa membelanya, akan tetapi dia tidak membela, maka niku sing bakal membela adalah Gusti Allah. Pemone enek dulure dielek-elek. Iso
Jane iso apa kuwi? Iso mbelani tapi ora dibelani. Nah, koncone dielek-elek, dulure dielek-elek, jane iso mbelani tapi ora dibelani, maka sing bakal mbela Gusti Allah. Tapi nek ketika ada saudara kita, saudara muslim kita dielek-elek karo wong, terus awake dhewe mampu untuk mbelani, terus juga kita mau membela, mampu duwe kemampuan terus gelem bela, maka kita akan dibela oleh Allah Subhanahu wa taala, baik di dunia maupun di akhirat. Maka membela harga diri dari saudara kita muslim itu penting banget. Nah, niki kembali lagi masalah riyo. Ketika kita masalah riyo, orang-orang riyo tok jane nggih. Niki tapi nek riyo niku kita umumnya saling silaturahim. Nekani kono, yang main kono, yang main kene gentian ngoten niku. Yang ngene adike, yang ngene bulike, Pak Like. Nah, ketika kita bertamu ngoten niku, biasanya pun kita niku tidak lepas untuk menyebutkan nama saudara kita. Wes kaya-kaya mesti nyebut jenenge dulur-dulure awake dhewe. Ya ora dulur balik mau kula atone maksudnya dulur niki ya kabeh wong Islam. Bukan terus misanan ponakan niku mboten. Ya mesti nyebutne wong liya ngoten mawon, nyebutne wong liya wong Islam. Lah, ketika yang seperti itu kok ki awake dhewe iso ngempet orang rasani, ora napa niki wau ora ngomongne eleke, maka Allah menciptakan malaikat yang malaikat itu menjaga kita dari api neraka sok dina kiamah. Kuwi nek awake dhewe iso ngempet ora ngomongne wong liya kuwi mau. Lah piye anake sampean kae? Lah alah anakku no wis tekon dindi niku mengke. Nggih. Ngomongane mantu kuwi jan rambene. Ya wis kuwi kok malah jenengan kok muni mosok to, Mbak? Ha kuwi engko wis dadi kon dindi. Nek dadi kon dindi berarti padha ae. Padha ae. Lho, nek sing hadis sing ngandhape niki kok awake dhewe iso mbela. Alah ya wong dewi-dewi lah iso mbela ngono kuwi lho. Wis kuwi saiki muga-muga sesuk lah dadi apike jenengan awake dhewe iso mbela ngono kuwi, iso mbela harga dirinya saudara kita, saudara muslim kita, maka Allah akan membela kita di dunia dan akhirat. Maksudnya mbela niku ben ora diterus-terusne nek ngelok-ngelokne. Nek ngrasani nek ngelok-ngelokne ya baik, nek nyanggurine rasane nyang ngarepe jenenge ngelok-ngelokne niku awake dhewe benjing ditulungi kali Gusti Allah. Nek gak awake dhewe jane iso mbela, kok gak mbela niku benjing sing mbela Gusti Allah dhewe. Sing mbela Gusti Allah dhewe. Awake dhewe sing kleru. Awake dhewe melok bersekongkol dengan orang yang niku wau. Sing elek-elek. Wong niku nek ngelek-ngelek wong niki wau sebalik tengah nginggil. Wong nek gelem taubat saking ngrasani, wong mati sadurunge niku kok taubat saking ngrasani, maka dia akan dimasukkan di surga keri dhewe. Nunggu kepanasan pirang-pirangane wektu. Lah nek kok gak gelem taubat, mati kok gak gelem taubat saking ngrasani, niku matine niku benjing mlebu neraka dhisik dhewe. Naudzubillah min dzalik. Niki pentingnya kita menjaga harga diri orang lain. Falyakul khairon aw liyasmut nek api meneng apa niku sing ngomong sing apik nek gak iso ngomong sing apik luwih apik menang.
menang. Wayang ngaji menang, nek ra iso ngomong sing apik menang. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qaulu nazim utawi dawe menazim rupane amsik ai kufa. Wa qaulu nazim iku kufa nyegah sira. Wa mnak lan nyegah sira wa huwa utawi amsik iku min atfil murad divi. Saking ngatofake lafat kang nunggali makna. Lafat kang nunggali makna ala utruk ngatasi lafat utruk wa qaulu utawi dawe nazim rupane la irdil muslimin iku bikasril ain fal irdu huwa ya utawi huwa ya irdu iku an-nafsu awa-awaan wa malan perkara yuhsabu kang den wilang-wilang apa ma lahu kaduwene an-nafs minal makarimi saking pira-pira kamulyan Aku lu tahu dawe nazim rumane fatas lamu ai in mana'ta iku tegese lamun nyegah sira damal muslimin ing ngino pira-pira wong Islam fa anta mongko utawi sira iku taslamu slamet sapa sira min fasadihim saking rusake muslimin liqaulihim ron dawe ulama fil misali ing dalam kalam misal man utawi sapane wong iku gharbala ngenti-ngenti sapa man annasa kok ngenti-ngenti niti mencari-cari kejelekan orang lain annasa ing menungso nakhluhu mongko niti-niti Allah sapa nas ing man niti Allah sapa nas ing man aiman utawi sapane wong iku fatasya niti sapa man ala usulihim ing atase pira-pira wong tuane nas wa uyubihim lan pira-pira celone nas fatafsu mongko niti sapa nas ala dzalika ing atase mengkono-mengkono usulihim fi haqi ing dalam hakiman asyadda taftishin kelawan luwih banget-bangete niti. Jadi menjaga harga diri, menjaga harga seseorang itu menungso kuwi diharamkan atau dijaga kali Gusti Allah sehingga orang lain itu diharamkan satu melukai atau mengenai darahnya, tadi fisiknya ditonyo tapi ditusuk atau dilukai. Terus yang nomor kalih hartanya, wau kan kula aturaken dicolong atau dirampok haram. Sing nomor 3 nggih menika harga dirinya. Wau kula aturaken sakniki luwih penak, luwih gampang kita itu menjelek-jelekne wong liya. Eneke story, eneke status Facebook. Diposting teng gene media sosial, yang Twitter, yang TikTok. Niku padha mawon. Dunia maya ya seperti dunia nyata. Oke. Lah. Lajeng ngeten. Ketika kesimpulannya tadi, ketika kamu bisa mencegah atau mencegah dirimu untuk tidak mencela orang lain, mencela orang muslim yang lain, maka dirimu akan selamat dari kerusakan atau dari balasan dari saudara-saudaramu yang lain. Contoh ulama nyontok ning ngeten. Ulama niku contoh ning ngeten. Nek enek wong kok mencari kesalahan orang lain, maka orang lain juga akan mencari kesalahan kepada dirimu. Contoh nih ngeten. Kok enek wong niku
mencari kesalahan-kesalahan dari orang tua kita. Wale ngene. Pomone awake dhewe goleki salahe wong liya, salahe wong tuane wong liya. Bapakmu biyen ini, bapakmu biyen, mbahmu jan wis renek sing genah. Penggawane ngene, salah tera tau. Wis sak teruse. Maka orang lain itu mesti akan balas dengan mencari keburukan orang tua kita. Lha wong pakmu iki yo ngono, kancane pakku wae padha ae ngono. Ngoten lho. Nggih, maka sejatine ngoten kesimpulane ketika kita menjelek-jelekkan orang lain, otomatis kita mengumumkan kepada orang lain bahwa aku ki ya wong elek. Aku ki ora luwih apik daripada awakmu. Berarti iki pengumuman aku ki elek. Karena tadi dikatakan tadi tenginggil cukuplah dikatakan orang yang jelek yaitu orang yang ngerasani utawa ngelokne harga dirinya orang lain. Wis nyang ngarepe utawa nyang gurine kok sampai ngelokne, oh berarti iso awake dhewe iso ngecap. Oh kuwi elek. Wis. Cukup niku sudah. Akhlis ngikhlasno sira. Akhlis ngikhlasno sira. Piye? Oh. Akhlis ngikhlasno sira. Li rabbika maring pangeran sira krana pangeran sira tuma surra nuli bunga sira nuli bunga sira bitaatin kalawan taat wahzan lan susah sira bisuin kelawan penggawe Allah tub taubat sira wa anta utawi sira iku annadimu wong kang getun dakaro nuturake sapa annadim fi hadzal bait ing dalem iki kibet salasa syu'abin ing telu pira-pira cabangan payu qalu mengko den ucapake ala tartibima ing atase tertibe perkara maro kang lewat apa ma wa syu'batu utawi cabangan apa wasyubatu bayu kalu den ucapake apa wasyubatu utawi cabangan al khamisatu kang kaping 5 wal arbauna lan 40 iku al ikhlasu ikhlas fil amali ing dalam amal lillahi taala krana Allah taala. Jadi awake dhewe diperintah dalam cabangan iman yang ini yang ke-45 ini cabangan iman yaitu ikhlas melakukan ibadah, ikhlas meninggalkan maksiat karena Allah taala. Qala dawuh sapa Al-Ghazali Imam Ghazali wal ikhlasu utawi ikhlas huwa ya ikhlas iku ayakuna yen to ana apa ghurdu sejane man iku mahdhut taqarrubi murni ibadah ngeparek ilallahi maring Allah taala. Falau nama mongko lamun turu sapa man masalan ing dalem umpamane hatta yuriha sehingga ngepenakake sapa man nafsahu ing awak dhewe ne man yataqawiya supaya ngalap kekuatan sapa man supaya ngalap kekuatan sapa man ala ibadah ba'dahu ing dalam sausin naum
kana mongko ana apa naumuhu turune man nama kana mongko ana apa naumuhu turune man iku ibadatan ibadah wa kana lan ana iku lahu kedune man apa darajatul mukhlisina derajate pira-pira wong ikhlas fihi ing dalem naum waman utawi sapane wong iku kada iku laisa ora ana sapa man iku kadzalika kaya mengkono ayyakuna ghurdu babul ikhlas mongko utawi babul ikhlas fil a'mal ing dalam amal iku masdudun den puntoni alih ngatasi man illa alan nuduri ing ngatasi longko dadi ngeten dawuhipun Imam Ghazali ikhlas niku bagaimana prakteknya. Ikhlas niku kan kita sering ngucap nih, sering ngomong nih sing ikhlas. Muga-muga dadi wong ikhlas. Lho ikhlas niku pripun prakteknya? Gitu kula panjenengan kudu ngertos detailnya supaya kita bisa menerapkan. Yeniku ketika tujuan dari seseorang murni kangge ibadah mendekatkan diri kepada Allah. Tujuane ngamal niku sedaya murni takarrub ngibadah kepada dhateng ngersanipun Allah. Umpamanipun turu terus awake iso penak iso leren niku mengke niate supaya kangge kekuatan ibadah sakbare turu penak terus aku nek bar penak bar turu ben iso kuat ning ngibadah wong model ngeten iki tiyang ngeten iki niku turune diitung ibadah dan dicatet wong sing ikhlas. Lho niki penak. Ora nyapa-nyapa tok niki, ora wis turu niki. Jadi meskipun hanya tidur saja, sing ora nyapa-nyapa, tapi kalau mempunyai niatan dengan tidur nanti dia bisa bangun, bisa beribadah dengan enak, tenang, maka turune niku dicatet wong ikhlas ya turu-turu sing ngibadah. Ya padha koyo wau daripada melek nglakoni sing ra genah, ngomongne wong utawa amal-amal sing gak ada faedahnya luwih apik turu niku nek nalikane poso. Nah luwih apik turu mawon daripada melek malah madoroti. Niki ngoten turu mengki aku tak turu engko ben iso ngibadahku ben penak ora ngantuk wayahe ngibadah ben kuat sesuk-isuk aku nyambut gawe ya ben iso kuat. Nyambut gawe kan ngibadah. Maka yang seperti ini dia ini meniti derajat mukhlisin, derajate wong ikhlas. Lah nek gak ngono kuwi kok gak diniati ngoten niku, maka dia akan tertutup atau terhalang dari yang namanya ikhlas. Ngoten nggih? Niki turu mawon kudu diniati ngibadah, mendekatkan diri kepada Allah, apalagi sing enek sing napa niku wau amal kita sing model ngeten iki. Ngaji, salat niki kudu krana Allah. Krana Allah aja sampai krana liyane. Wong turu mawon krana Allah niku mawon pun angsal ibadah, pun dicatat ibadah. Apa meneh amal sing modele ngaji, salat. Niki ya luweh-luweh kudu diniati takarrub ben dicatat ibadah tenanan. Asale nek gak diniati Gusti Allah, niki mengke teng wingi keteranganipun niku namine musyrik. Musyrik niku enten kalih, enek musyrik sing khafi,
Nek musyrik khafi niku ya tasik nyembah Gusti Allah, tapi kadang-kadang ibadah ora patek nyangoni Gusti Allah, ora krana Gusti Allah. Ora sampai dikatakan wong kafir, ora sampai dikatakan wong murtad. Tapi ngibadahi ora murni. Ngibadahi ora murni niki dikatakan syirik khafi. Syirik sing lembut. Nah, niki biasanya dijelaskan Pak Mudin nih. Nah, biasanya ngajini Pak Mudin nerangaken niki. Jadi awake dhewe ini bab tasawuf. Meskipun kita dereng sepenuhnya paling tidak kita pelajari. Sami ugi kados sing wong salah rasul kula aturaken paling tidak ketika sakderenge sare, sakderenge turu, awan wau pamane aku awan tak turu engko sore ben iso ngaji. Bengi tak ndang turu, sesuk-esuk ben iso tangi